Iki ingkang dereng nrami sampur joget mangke kula sambut kalih joget ngremo. Nggih ngapunten saderengipun. Kebiar Adiluhung Sani Budat Ayub Jawa Timur ala Tenger. Sesarengan Arjuna Sound System Profesional Sumber Pintu Camal Cak Yono. Tech Production Audio Profesional saking Kayu Kebok Tutur Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun manekani Cak Tikno Bayu Nugro. Campur Sari Cahyaning Budaya ingkang mejil saking Karangproso Worogragal Malang Jawa Timur ingkang dipun pimpin dening Cak Onten Pribadi ingkang dipun manekani Cak Nanang. Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati. Saderengipun gelar seni tayub dalu menika kula dikabi semanten. Ananging panjenengan sedaya badhe dipun hibur salah tunggalipun Taremo Tritunggal ingkang dipun tindakaken ibu-ibu warna saking kita Malang. Taremo sekalian kasebab Taremo Gaya Pria Sugeng Amrik Jani. Semoga.
tenang. Seberapa jam nang, seberapa. Jakne teolen mentise. Ci. Ro. Seo. Oke, aja ku susu, aja gopo. Cening lindu, cening lindu. Cekne sak jam. Cek tiru patung. Katur dumateng Bapak Ibu.
Nggih, saderengipun kula nuwun pangapunten nggih. Cak Tik, kamera foto persiapan nggih. Hah? Ndak bawa. Nggih cukup kamera syuting mawon. Kangge kagem dumateng Bapak Sukis nggih saha Ibu Ponayu ugi manten kekalih, ugi besan kekalih nggih. Mbok menawi dereng kundur kula suwun minggah wonten saingilipun sasana pagelaran sekaligus foto bersama. Monggo Pak Sukis sekeluarga. Saha Ibu, monggo. Pak Sukis sekeluarga. Monggo manten kekalihipun, besan kekalihipun uga dulur tuwek nome sing teka Ngawu teka Kedhuwung, monggo. Lek durung kundur, monggo. Monggo Mbak Ayu. Ayu, kali dikidungi Mbak Ayu. Oh, Kumala tak kira Ayu. Keliru. Kula sing betami. Iku bolo sing teko Karang Ploso, Pak Utik. Monggo. Teko mae teko Borong Gragal. Ayo tengah. Teko mai Handoko. Pak Utik. Ah, sip. Loh, kek, Pak Sukis sana kene, Pak Sukis manteni ana tengah. Ah, ayo rada mepet. Ah. Wah. Oh, Kumala. Ayo. Keliru. Hah? Ayo. Dilarang ketip karo guyu. Gaya bebas tangani, jempol oleh, jejek oleh, nyepak oleh. Pokok aja ngadep aja ngadep rene. Tangani dada Pak Sukis. Bayem rantine, ketan bulu ani, Bo marin nawo, nempel. Wis, kari ongkose, biasa. Oh jenenge kari ongkose. Sira aja kate nempel bayar wae le. Kene Pak. Oh sak nempel bayar wae. Tak dengaken nang duwe turun. Nek wedok sing ayu nek lanang sing ganteng akhir. Oh wis. Wo landange ora tempel ngene. Ayo Kumala Dewi Sari Ningsih. Iki alamate jare Blitar. Katut Pak Utik pindah nang Batu. Oh, angel. Pak Utik. Ayo. Monggo. Hah? Obor-obor. Oh, iku rak kodhok segara. Kandhangane wong ngarit biyen ngono. Sandang pangan pecoloro iku pritungan baranggang besi baranggang
Nggih, monggo sedaya keluarga besar ingkang dereng minggah monggo menika tasih wonten wedal langsung minggah nggih. Nggih, monggo langsung disusul keluarga besar. Nggih. Iki biyen ana pelandang sing tau ngremo. Saiki arep ngremo, gak duwe seragam, didol. Didol sik zamane Kris Moniter. Masih agak ngremo tak kongkon gandang, tak kon ngidung. Ayo ngandang ah. Mau ditanggap iku dibayar sembarang kali dilakoni. Kandangan nah. Ngono lho. Lho, Soalnya pakaian gremone iya padha. Oh biyen ngremo nek gedhuwungi Pak seragam didol. Ayo ngandang ah. Pekne aja ilang suarane Pak Bandi. Kesenian kita Jawa Timur asri mula kang gambarana watak diri pribadi watak diri pribadi mulane yo ditingkatno uga dilestarekno manut peraturan jaman saniki jaman saniki aniki wis ah Sembah nuwun, burung. Ki sabar. Pak Uting. Lanjut apa mboten? Nggih. Iki kirane kok Pak Jaya melu ngremo ngono setuju apa ora? Setuju. Nek bayarane dobel sanggup bayare. oh setuju ya Metes. Ayo dulur-dulur sing durung foto. Foto. Ya foto. Ayo. Sing durung nempel, durung foto. Keluarga besar. Ayo Pak Mul. Rika calon 2000. Pira mari tahun paing. 31. Jare mari ini tahun paing. Pak Mul. Mani durung nempel nih. Bojone timbul. Sire mari ujar. Pokoknya sukses nang abjaget kati nempel. Oh. Kentange pekne gembel, gubisi cekne gede, bawange cekne tambah murah. Nah. Cak Bri. Hei. Iki saya duwe tanggung jawab iki Siapa? kok nembel. Oh, sing tego iki. omonge krocak mau. Sing Go. duwene kan diso. So, ini nempel. Masuk satui. Oh, tak celuk wae badine kacang. Iya. Wih. Nek Pak Utik ngono alon-alon kelakon. Ayo. Oh, Penanggung tenang rek jawab. iku. Sing duwene Ayo. Pak Lance. Pak Kasune, ayo Pak Kasun. Ah, Pak Bowo Kasun kene ya. Oh, Pak Bowo, ayo Pak Bowo Kasun kene. Ayo. Pak Bowo. Pak Iso Utik. kan diso. Ayo. Hah? Siapa? Oh, Pak Kampung Priyadi. Monggo, ayo dulur keluarga besar. Ayo Ayu Madewa ngitung. Mari ini Pak Jaya maneh. Engko nek lek duroan wayahe Pak Jaya, esek-esek. Lek aku ngono gak ngatasi rek. Ayo. Oh iki sing jenenge Ngadiso yu. Loh,
Oh, jerone ana isine ya. Aduh. Omongi krocak nembele 15.000. Lho masa 5.000 wedang oleh paran. Cilok. Loh. Wis tukokna cilok 5.000 wedang. Loh. Oh, jeragan kondang. Loh. Ayo, ayo. Ayo. Oke, sak piro. Mula kita aja gampang kelalen. Marang pituture wong tuwa biyen wong tuwa biyen. Wis ayo keluarga besar sing durung nembel, ayo. Mloyen nyambut gawe aja kirim mundhak nimbulno rasa sin ti Nggih, matur nuwun Bapak Kasun Bowo. Jane yang mesan satuwi. Wah, bathine kacang 30.000 ditembelen kabeh. Mulih ra ngabati. Wis tak dongakan paringi seger waras sak rezekine sak satuwi tambah laris. Niki sampun nggih. Sampun wis. Wo iki sing duwe ngawu posong, ngawu ledok. Ki nang. Kang Sahal. Bagian isor dhuwur njaban jeru, monggo Kang Sahal. Ha iki. Monggo nek ora nembel disuwuk wudu. Oh. Ayo, Pak Sahal. Oh. Iki nyuwuk sak pencake sak ngencake. Oh, rokok seleh ki. Oh. Tengah. Hah? 1 juta ya rak ngapa, 50 ya rak ngapa, sak kuasa. Masa kalah nang satuwi. Wis tembel. Oh, 100 tok. Wah, ngono. Loh, plek nangin lo. Ngono. Lo ngapa dikambang? Sik, yuk. Dalem Iki nyari ngandang pisan kasa. malih Saya. napa ya napa? Sakarepe, wong nek sakarepe ya wis sakarepe ya. Ya wis. Apa jari wis? Mari wis. Nggih. Wong melane aja gampang maite
zaman sing kanggo Saiki, Duk. Pak Jaya. Huh? Bulannya Iya, Pak. aja kelalen barek pituture wong tuwa piye Wong tuwa biyen. mulane nyambut gawe yu Iya, Pak. aja kang kiren Nggih. mundak nimbulna rasa sentimen Pisan kas kayak umum tebel seket nih halu. Gunung Kulon kabar muni ana terowongan udan gerimis mula tembung guyon aja ditamani marai kloyongan sinambina jos temen nek ayu. Lah iya aku seneng ora melok ngremo melok gandang iku melok ya sedikit meringankan lah beban kita. Sampun nang gandang iki. Kerja samu. Kerja. Oh ya sampean ta. Pun, kan pun. Mosok ditembel 50.000 gandange mek Didi nggih Bu nggih. Rugi. Ya kurang. Duh, sing kurang apa nih tembelane? Iya. Lanjutkan yuk. Yo, oke siap. Hayo bareng madep mantep ayo digoyang ayo rame-rame cahyane budaya iki hiburane dipone pimpin nampak onter sebagyo mulo telur aja nganti lali seje maneh mas seje maneh tiga bersaudara ya iki weranggonone aslinipun saking kota Malang ayo sedulur anjing seduluran so iki gendeng mas gendeng cila-cili sing paling penak ayo dikidungi ayo ningkatno foto budaya Jambi manut peraturan zaman sakniki burukan aja ayo kanca ayo Pak Jaya partisipasi Kesalehan kita yo ayo dikali hiburan kita sampai di sini salam budaya tetap lestari. Merdeka.
Cahyaning Budaya juga spesial drafir. Rondo iki nek rondo ah. Iya rondo iki. Sing di sing rondo, Pak. Awakmu duwe bojo. Ya. Aku tak golek rondo Rondo ae. ya aku dia duwe bojo tak. Aku tak golek rondo ae. Amit yo yo. Aku sik Kampung Sun. perawan kok. Mikironis. Perawan. Hei. Ayu manis merati yen sinawang Piye, Pak? pindho widodari andeng-andeng ana gulu arek ayu dik sapa to jenengmu Bagus. Gak usah takut senangku. Aku jaluk pemenang hatimu. Aku rondo Lah, Dik. kok batu Pak Tenan, Sri. ya. Ya, Sun. Telung dino Mas rapi ora dadi. Gak tenan rondo. Yo. rondo seksi Banyuwangi bokong gedhi saya gugah hati Bokong gede. Senandung rondo itu penak Mas. Mereka aku pernah tidur Kak. Bati kok sampeyan ngene iki cak aku. Kok perawan rondo ora peduli aku tresno rondo Banyuwangi masih ya rondo aku suci. Regane aku ora tau digremeti. tenang asun Takono dipo lho ora tau gremet to. Yo. oh iki rondone loro ngalih sondo Bener bukan saiki golek rondo nang Bintar mari nang Batu Iya, Mas. ya Pak Altek ya Bener rondo dijajal siji-siji. Aku selamat aja. Ayo, Mas. ayu manis merati yen sinawang pindho widodari andeng-andeng ana gulu arek ayu dik sapa to jenengmu Gak usah takut jenengku. piye Aku jauh nomori HP-mu. Aku rondo Banyuwangi. Tolong dino rapi ora Oh, masa? dadi. berarti karo aku Karo sampean ae. Yo. rondo seksi Banyuwangi bokong gedhi saya gugah hati Senadyan rondo isih penak. apane penak Mereka aku piye durung tau dibuka. Hey, perawan rondo ra peduli aku tresno rondo Banyuwangi ayo Om senadyan rondo aku suci Mas. Mereka aku durung pernah digremeti. yo ta Gimana? Pak Kasun ya Pak Utik wonten request ayo to Ya. Cahyaning Budaya lho iki. Sak onten sebagian pimpinane.
Teks video syuting mater sembah nuwun juga didukung video audio. Malah ilate kesel. Kidungan gue lho Pak iki. So. So. Cahyaning budaya yang sudah berbintang-bintang juga selamat menikmati. Kita kasih lagu yang cukup kalem dulu. Oh, Dinda Juwitaku, ingat peta riwayatnya dulu. Waktu kita bertemu, hati rindu berduri. Sayang tidak tersampai. Retak patah, jiwa tak bernyali. Ingat Dinda Bestari. Maafkan Dindaku, beta lama tak bersua. Karena sedang membela negara yang terserang bahaya. Doa puji Jupiter, ku harapkan bersama. Lalayas. Sampaikanlah Dindaku segera untuk Medan Taruna. Monggo yang mau bergoyang di sini dipersilakan. Say, soko, soko ala keri keri keri. Soko, Ayo, tau. soko Nah, bonusin joget tau. Ayo tau, joget ayo tau. Ayo, ayo buka. besi. Yo, Adem mati ini. asal. Ayo. Mas Dibo hancurkan. Ayo joget tau. Ya, persiapan. Hati tenang. Ayo tau. Ayo wes joget tau. Rokoknya dibuang. Rokoknya. Ayo. Juwitaku. Ayo joget. Sawer. Ingat Karo Anis. riwayatnya dulu. Asoy, waktu kita bertemu. Hati rindu berduri. Aha, aha, aha. Sayang tidak tersampai. Asoy, retak patah, jiwa tak bernyali. Pak Ote, ingat Dinda Bestari. Ayo lanjut Lincucul. Maafkan Dindaku, beta lama tak bersua. Hey, hey, retak kejam membela negara yang terserang bahaya. Doa puji Juwita, Asik, asik. ku harapkan bersama. Sampaikanlah Dindaku segera untuk Medan Taruna. Ayo langsung. Ojo, ojo. Langsung kelinci Kelinci ucul. ucul.
Ainis. Kayak siji lah. Sijimu paran. Ayo. Ayo Pak. Naik. Oke, pertemuan. Terima kasih bos. Ayo Pak Ade. Waraga Traga cahyaning budaya. Yo, Edi Saputra. Ayo Dek. Somariwi karya wangi kembange kopi rentet turut gampang cemlorot kaya selongko kodonge ijo nyawi-nyawi merati katon ayam tengkeng nyawang kopi atine ayam kopi kembang bertandane metua setahun sepisan udah kopi biasane Ayo Brot. boy renteng gede-gede dompolane legerono lemah Ayo wong iki goleki iku. Dudune Mas saya. Ayo disangoni. Golek ana dudune wong iki, ayo dudune wong iki. Dudune Mas Hal. Lah iku pikire cagau. Kafir
pertemuan ah. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena berpisah, telah terobati kebahagiaan. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Rindu yang selama ini sudah menggunung. Tercurah sudah kemesraan. Cinta yang selama ini masih terpendam. Bercita dalam kemesraan. Tak ingin lagi berpisah. Cukup sekali berpisah. Tak ingin lagi merana. Cukup sekali merana. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Sakit karena berpisah, telah terobati kebahagiaan yang hilang kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan.
kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Ada tak terpisah. Telah terobati kebahagiaan yang hilang, kini kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Genten ki, iki mesaan tak turutani perawan-perawan nih. Ayo. Ayo melu ki.